Tuh, Mbok lagi motong cabe. Remet ini, Pak. Ya, Pak. Dasen teluntuk, Pak. Ning endi? Pempek dong sejene. Ning endi? Lorong. Lomah endi? Jangan anu kok. Jangan anu lah ngomong mbok kredit 5.000 lalu kok nang. Oh, jeblok ya. Mbok jeblok. Lah Mama gawe apa nang kono? Gawe apa kuwi? Oh, kelem bareng ta? Jangan ngomong sakit. Kayak dia lupa. Orang yang padu jangan. Ini. Iwak tak ngomong ya rampung. Ingat yo. Ingat nenek 5 menit tapi. Ibu bisa menang apa? Ning jiko bae. Yo. Ndi mbok. Ini kita goreng kerupuk ini, guys. Oh, 5.000 ya. Ini nggak kelihatan lombok tak tau. Aku nyebrang nggon kulo kan dilek ulo ijo. Ning endi? Pempek dong sejene. Ning endi? Lorong. Lomah endi? Dong suwen lho. Ora enak. Itu kan yang mek apa ya Pak Duri? Lah, ngene rumut koyo ngono tak. Runguti ora enak opone ya. Kurang gotong anu tok gotong. Oh, iya. Dur jentik sak pupu. Lah iso mek ora kok? Iso jane. Ya ya mek. Semene tok. Pan.
Kurang. Ini ben enak. Mau apa tuku iki? Bu itu ku 3.000 semene. Kalau sakmene mending mek nang kebon ae. Iya nek. 3.000 lan foto apa. Saiki mu mek dongso wegah iki nggo tuku iki jarang sing adol ya. Ora lho iki anu to. Kan anu kok anu kelompok kelompok. Mek ana ya. Iya. Kayak dipecah dulu. Kenapa tak goreng itu tak potong lah tak goreng yang kamu tak ambil pecah. Kita mau ke kebun dulu dulur, mau ngambil dongso. Dongso bahasa Indonesianya apa toh? Daun soyan Ya padha ya. Oh iya. Daun melinjo, guys. Mbok malah pinter lho, Mbak. Daun melinjo. Oh, betulnya gitu. Daun melinjo, betul daun melinjo. Apa goyang? Arep tugel kali mak. Anu nggak siapa itu? Heeh, kentul mak ya. Cepet banget nek bambu urung tuwek ya. Bambu gak tuwek cepet banget. Oh, ini kan ada kebutuhan itu Pak. Eh? Ya ulo itu ya. Yo, ora nek ulung. Iki nek hati-hati ngidak apa ngono iki. Ora nggo sendal soalnya. Ning endi wete? Metu ning endi? Apa iso tuku kene? Ning endi mak wete mak? Kono metune gak kono no. Metune kene. Nongol gak iso. Metune kene lho. Metune kene. Ya bener metune kono. Ah, munggah gini iki. Lah cabemu kae men enggak? Gede-gede malah ya ta? Botak. Ora entuk gongso mbok kayak cabe iki. Ini to ngono koyo ngono. Kah. Nah, kok ketemu lah. Gone rek anu susah. Metu niki lho rono. Kamerane anu neh deket neh. Nek kotoran. Malah mek cabe niki. Enggak jadi mek melinjo karena tempatnya agak runggut. Oh, di ujung sono tuh. Tempatnya di sono. Perang Israel ya. Perang Israel kali Iran ini. Pesawatnya soalnya gede men ya. Kotangi, Mbok. Berpegang pesawat tangi. Yo. Gak jadi. Gak jadi apa? Nggone rumbut. Gak jadi mek daun melinjo ya. Ya sak podokane tok wae. Tak cukup tok kan. Nanas ya, Bok? Nanas yang kecil ini 5 bulan lagi tapi. Nanas kan suwe. Nanas
Suwe setahun aja. Ah, lampu iki besar iki. Kunjep ya. Sing abang-abang kan. Sing abang kan. Nah, abang iku kene iso urip meneh. Jeblok urip meneh. Kalau tak beresi gini tempatnya kotor kabeh. Oh itu sana kono dulu yang rumput ini kita. Ini rumputnya bagus. Wih, Pak. Situ semuanya tuh ya. Mayan. Terangnya pasti batu jauh deh, Mak. Batu mati, Mak. Riuman tuh loh. Kena banyu terus kuyak ya. Kena banyu dan terus akhirnya mati ya. Iya ora. Apa ya? Kok riuman luwih mau anu kuwi. Oh, ndono. Oh, saya marai mati iki. Ini kundirku malah subur banget nang kene lho. Tak sebari kundir malah subur siang. Kita habis dari kebun guys. Tadi mau ngambil daun melinjo, nggak jadi karena tempatnya agak serem, pohonnya runggut. Kayak yang anu wis enak kan. Kayak apa? Kayak pas enak kan. Itu enak kan. Ini malah dek buat pas no kayak isgor diul. Ini kok gediul barang kok. Ini acara masak mau metil di metil di mana? Pak anu. Padi. Jangan tak ekor. Apa nyentelan? Tek uyu-uyu ya. Ntar musik. Orang nyetel ya. Orang turu kok. Ya. Yo uyah mu, Mbok. Ini, Mbok. Kok entar kene, Mbok? Aku tak uyah ya. Enak. Itu perlu juga. Ya. Ini mau soalnya. Nah. Oke. Kok gula enak ya? Anu apa kata-kata ini. Tapi melek perlu dong. Tuh. Pokoknya mau tak sama sama. Bayar ngono ini ngang. Iya, Mbok dhewe kan nggak foto ngulang-ulang anak-anak. Oh beda ta? Iya, Bro. Tak kira padha wae pasar. Yang Pak saya kok kalah. Ada tahu yang kenal kayak dia pintar ya, kok kenal ya. Oh, kenal mau kan? Kenal kabeh ya ngono kuwi anggere lewat diceluk wae kok. YouTuber. Maksudnya ngono iki, Pak. Heeh. Mbak sing samping. Ya ini sotang-soteng.
Tukang syuting kuwi nongol neh. Soalnya wis tak tulisan. Gawa deh, Mas. Gak belanja ngene ku bayar, Bu. Wah, tambah moran kok. Mbak Sri sing dodol. Iya, saiki, Mbok. Iya lah, ngomong. Ini ngarep pertama kali, Mbak. Saiki. Aku hanya vital aja. Heeh. Sih. Lah kayak ngono iki pas suwe nang ngono ya. Pas suwe dagangan ngono itu. Coba ya. Oh, heeh. Oh. Mulai nggak? Nunggoni ora kaya mbok, kok berarti kok nek ora taun ngene wis kok jemput nek. Kok anu apa kok Pak Mulu? Sampah-sampah tempat kok ngene. Ayo, aku buah. Buah. Jadi lan, Bu. Lan. Lan. Dulu sewetok Bu. Dulu masih wetok, tapi nah ini malah kayak Palembang kayak si lanang. Dulu sewetok anu kok. Ini si lanang. Awas nggak rekam. Wah, jarak kita. Bisa anu Pak Mulu buka acaranya. Buah. Apa-apa. Ini guys lagi bikin sambel ini. Botok. Apa jeneng botok? Botok. Oh, ini botok to. Apa, Mbak? Nene ndi Mbok Mboy? Wah, gua tanggal ini apa kok iso? Oh, bisa lah. Ambil gede kak. Goloknya ndi, Mas? Kalau tak kok kono. Wah, gede loh, ayo gede. Tendian. Kalau ini jobol iki ora ana anu. Karena dulu ali aku dulu. Kok tak kandel. Kan kula ora ngene anu piye. Ini tak nene. Pecah toh? Heeh, pecah lho, Pak. Sebenarnya pecahnya, Mbak. Aku iki buke di paling kok. Kalau nang bathuk dibuat, Pak. Oh, bathoke ta? Tak kira anggere pecah wae. Untuk anu apa Pak? Lawakan kok iso. Kok kayak anu manis ngono. Dituk-tuk ngono lho hasil Pak. Wis bathuke ucul. Oh. Lah dulu. Kayak apa digal rosek nang kae. Ini lho Pak, Mak. Ini anu Mas. Tuk-tuk. Kalau makan apa teh awan? Anu sing diunteki ngono. Nah, sik. Dibelah dadi loro lho. Nah. Nah, bisa Mbak. Ayo kami nggih, Mas. Ono mendino pasar iki buka lho, Mak, kowe, Mak. Buka kok dino. Mendino ngono ya. Ora apa iki. Oh, tiap hari pasar ya. Pasar ngendi tiap hari ini lengkap pasar apa kok enak, Pak? Oh, pas pasarane ngono. Tapi yang mendino buka ente kuwi. Aja dipecah biak lho. Heeh. Lah pecahe malang. Apa nampak yang Lho, cah bundur ngene malang. oh, bener apa? Tegak yang iki lho ngene. Kita pamane ra apa-apa banget lho. Ra apa-apa. Delok. Iki pecahe ngene kok. Oh, ini lho. Molak pecah ngono. Banyune apa, Mak? Banyune baju pecah kowe. Heeh. Sok ayo ngajak sik nang ndi bukan. Lho, wis anu mbok pecah. Banteran berarti. Ora ora enak Pak Bu banyu. Matine angel pecahe. Kan iki enak.
Iya, belum lagi pinter nek. Ketok ya angel. Ora usah. mbok ana gula mbok. Lho, sangko saiki ujunge ngono kok. Oh, nang soalnya nek wis pecah. Jadi ngono kae piye nang anak dhewe ngono kuwi. Iya, sangko saiki. Diseset tok ya. Oh iya. Nah, saya mengerti aku. Ya wong adol apa ngono kuwi ya, Mak? Iya ning ngarepe landhep, biak-biak ngono. Oh. Pengalaman kok ya. Heeh. Saliyane bendino. Ya kena iki anu, Mak. Apa kuwi? Bakar-bakar ngono kuwi. Ning nggon pasar-pasar apa dibake ngono kuwi? Kok dilumpukne wong pasar. Anu kuwi lho, apa nih kulite kuwi lho. Lah ijo kaimu pas gara-gara kok. Kan Oh. nggo sate, bakar sate kok sih. Batangken iki wong nang. Lah ya iku njane iso, nggih apa? Nggih bakar-bakar apa-apa iso. Malah kuat ngono lho. Oh, dionceki ta, Pak? Iya, sama saiki engko mak klokop ngono ning ngetok-ketok ngene iki alon-alon lho ngene iki. Ben sangka ilang sangka bathok. Wong lele coba nyang ora nyang ambil. Rene, napa jejak kok bener, Mak? Goreng ilang enak gede tugel-tugel kok. Kayak dibotok. Heeh. Ngono kuwi mending tuku sing ngono kuwi malah. Oh, Jan. Heeh. Lah mboke dene nang ngerti Lah nggo. aline jongkok. Enak, Dek. Enak. Enak. Nang yo enak kok awan yo kok. Yo nang loro. Enggak. Ning jowo ndiki aku tuku 3.000 oleh ya, Pak ya. Ya nggo niku, Mbok. Ora lek itu. Heeh. Sing andek kok soto kae lho. Yo ya anak ngomong kan. Kayak negara orang kita. Ah ini kelem apa iku, Mak? Kelem. Mbak. Jerembak ya apa? Muntatno banyune apa mensat nih? Engko gawe sambel-sambasan ngono. Suket. Iku bumbu sambel ae. Ini lho godhok karo karo enggak rusak ngono. Hotelan. Kayak apa Bu kayak Pak? Mau kaya nang tak anu, kayak itu sarungan awak Pak. Boy, ala ngene kok kayak mbok kamu. Buka apa? Aku golek urip bareng gendek yang ora nang omah sama sak ngono, aku kan. Ya gini gini. Ya. Ini. Urip kamu. Engko nek radiolan kok an. Nah, aku yang tawaran lagi. Ora aku nek ngambek ora rambut goreng kok. Anu kayak mana wae mau kan itu anu ngecek loro tak loro. Aku mau iki manggung lah kalau Aku sama dah masa kakak loro. Betul wae barang panganan. uga tak runjuk kok enak kepala, Mbak. Aku mau karo. Anu kelemasan ada kepala. Kepala lu Ini iso. kan rumah kamu. Buat buka. Ora dolok ora tak kan nek lendene kuwi diseni ketemu. Ada semua. Semua itu bu aku kan.
Sama aku tangan kene kanggo. Tunggu telah viral-viral ya, sak apa ya. Oh. Enggak aku. Viral-viral. Mana kamu tahu lah ngene Pak. Kamu Pak. Mbak ini Mbak alap ya. Sungguh dulu kan Pak. Ora sampuk dah. Iya ya. Iya, tapi enak, Mbok. Aku Mbak. Aku kan tak ngomong nang karo masane Mbak ngono kok. Oh, ning Mbok ini kono nek wong anu posok ya. Sore ngono, Pak. Ya kok ora jam-jam terus. Sore wae nek ning Mbok. Iya lah itu tunggu lho Mbak. Ini nek sambel ngono ki digoreng sik setengah mateng ngono ya nek nang. Kumpul ngono. Itu dulu ya aku goreng. Jenenge parut kelapa. Pelas ngono ki kayak gula to, Mbok? Enak to? Kayak gula pasir to? Anu kok tak pelas. Kok pelas engko. Enak kok nggone. Uku ki ora nggone Pak Ijo, nggone wong Karang Pandan, lha nggone Pak Ijo ora enak apa-apane kok malah. Heeh. Enak to, Pak. Gak lepas. Nang apa? Aku minta. Aku minta. Oh, bateraimu enggak? Tanggi apa malah rampung-rampung. Oh, mbok nek pasar ki to? Heeh. Kuwi mana aku tuh. Jajal nganggo pulsa karo ngono. Ya. Ya kuwi tak rambut cas. Woi, ambilin nih, saya terus ya, Bu. Iki ambil ini nggo kelem, telan, ngelas. Sistem produk itu sapa? Enggak paru. Saya kaya lho, Mbok. Kok kurang, Mbok? Selamat di timbul-timbul Iya, iya. Engko tak rametane karo iki. Iki kurang ora to ngene? Sambelnya. Kayak ya. Jangan sik, Pak. Tak ngrameti iki. Ya, ini. Dari bae melek kan. Bismillah. Melek ah. Iki ngroline. Lali. Heeh. Dibulet ya? Heeh. Iki Saya jenenge troli. Jenenge troli.
Saya awak yang troli. Tengok ni cocok ni troli. Tengok ni le troli ni. Pak ning ndi kono pakai ni. Kene le. Monggo tak ganggu mbok e. Mak tanah lu. Apa? Nek sikile mak. Dek. Oh wis. Ah. Bah. Nanti dah. Pakai putah. Putih tengok sesuk-sesuk. Yo nek jeblok ning kene iki, Bu. Tunggu kilo. Saya lu tidak kan. Belum tak saya enggak puasa malah. Oh, mbok cek tahu pirang biji gak apa-apa, Mbok. Ya? Nah, nah. Bisa. Gua kan lagi fokus sih mendel tahu nih gak rembuk. Dia usah. Gak enak, Mbok. Mbok cek tak lama kan. Nah, jeblok angku teh ini. Ndi, Dek? Oh. Roti ini gepeng kae nek. Lah, kan dia enak. Sebelum apa enak mak nih? Ibu pangan apa enak? Rasanya ngopo? Kayak cecak, mesti plek-plek. Plek yang. Kayak yaki ya, nek jilat-jilat. Maneman dari yaki. Mondok itu god, jadi mau ada jeblok jilat. Ya, itu lagi makan. Jeblok emang sih. Kayak baju bot ya, bot kayak kulit dulu ya. Apa? Saya apa? Oh, kendali senai pukul, Bu. Ya? Pak, Dedek ngeliatin apa? Ngeliatin mau masak? Mau masak, Dedek? Masak, masak. Masak. Hei. Kilo, 1 kilo ae. Ya ora
karo pangan dhewe. Pandine satu lho. Masalah nek ngono pandine, nek ngono nek wong sama. Oke. Mesti lho lagi. Wes, lomboke. Lomboke. Bareng wis ono mak jeneng anake lho. Pedes soalé. Bareng ngadange lombok gendong ya agang kok langsung. Kok kamu ora tahu ya? Oh, keambokan mbok dikono. Ora ngerti apa. Bapak. Ya, Mbok. Ini pola diri si sak cilik-cilik, Mbok. Iya, Mbok. Semene iki, Mbok. Kok gede lah, Mbok. Nah, apa? Harganya dongel. Ingeti ada niklik. Kapan tutup satu. Iki kan untuk Mbok, nek aku untuk sak itik Mbok ya, Angga kan kok untuk iwak barang, Mbok ya. Lah. Oh, masak. Dedek lihat mamak masak. Liatin masak motong tahu. Dedek lihat motong tahu. Tuh. Waduh. Habis bobok. Dikira mainan kali dikira. Iki tahu. Iki dikira apa? Nah, mama. yang tahu garing dia. Ya. Kayak apa sih? Enggak, nek nggo pai anu. Iya, aku itu sak Goreng dhewe. di bancaan. Nek kerupuk iki ndi, Pak? Gua Gua ada. Lu ada? gua ora enak kayaknya. Enak orang masak. Jam piro, Pak? Jam 11 anakmu mulai lho. Jam apa sih? Oh tak anu pelase kalau bodoh tak jangan wan anu di dalam satu gede. Aku kamu dua kamu jaga. Oh, boleh. Kilo kan kan kilo setengah Bu. Hah? Kilo setengah Bu. Yang itu kan aku ya? Oh, sik. Alah cek kok sore ya sik. Saya kan dulu. Oh, enak Bu, tahu Bu. Kok peras tolong jangan tahu buat nyanyi. Tahu saya bapaknya. Sebenarnya kita orang mau sekali yang apa? Kamu kan bisa aja lah. Kan anu apa? Apa? Kayak oke nih. Anu saya dulu banyak. Aku orang. Wis. Enak. Itu sama apa ini? Itu lagi Bu. Aku bulan sekolah ya. Kamu tahu nih yang dua. Anunya nanti Bu, ketemu Bu. Kalau yang dulu Lopo iki ya? aku nih banyak sawah. Iya. Sawah itu 6 buta di sini kan buta. Oh, kan. Yo entar tak godhong Bu ini. Aku suka ya. Saya apa yang mau tumbang, bukan tumbang. Aku sana aku. Kalau sama saya kalau saya membahas saya tuh buat sekarang Ini apa? buat ya. Soalnya dibungkusi plastik kono ya. Iya, ngono ketene mbok dhewe ngono kae. Engko nek Karena sing anu juga diburu juga Masa yang dikeliling nih. Halo. Halo milikku. Saya tahu nek ya. Opo-opo disalahne aku jarene. Iya iki ya.
Lha iki lho kok ngomong adine dolanan HP kaya salah meneh. Ngapa, Dik? Etok-etoke ngopo, Dik? Padahal njlungup iki. Aku sing ngerti, aku sing ngerti. Kowe ganteng rame saya. Anak gendut, anak menut. Lah kaos kakine rambut copot Pak enggak? Pancen iki anu ya. Ngomong adine gendut kesel ya. Iya ya, Bu. Ketemu tangan gedut Maan iki gendong. Ora wong apa gendong iku. Pertama, sekolah, Mbak Agis renek. Dewe, Mbak renek. gendut memang. Lah ya dicek. Aku dikirim duwite kono yo. Anakku lah, aku selang kabeh to iki aku. Iki mesti inkubator yo. Aku seneng kok sak wong gak tok mulih yo lah. Aku wedine menah. Saiki kemembulak bulak. Oh, selak mantep iki. Mas tahu goreng ya? Mama, selak enak iso sik. Iya ora apa. Kalau kayak lah. Apa? Oke lho. Tanmu lembut lho. Saya tanya kok saya. Nah, kok bisa wae kok gak enak. Nah. Timbok bisa wae lho. Oh ya tak mlebu dhewe. Lah, timbok itu lho. Wes tak buak. Oh, ya wis sampeyan timbok bisa wae. Kok gento ya. Wong gede mau tumplok kok ya. Iya, keseleke mergone untu ya ada iki. Lelek kan akhirnya to. Kuwi dolu ra kena dalu kan ya. Nah, iya lho. Oh, lelek kena. Mendina adus wae. Oh, nah. Kok nek anu wae. Tepukan berang lho. Heeh, dene meneng. Nek tidak make meneng. Ha iya, ngerti mak ngerti ya. Ngerti mak. Durung ha tadi. Terus mak to iki. Make kok kula etan gopi terus ndase ini iki. Ngengek ini iki jan ngerti ya. Apalah ya Dek ya. Nen. Kameranya harus gondol. Ada hijau deh klambimu di ini tadi. Hijau deh. Alah nih gon lo puterane Arga, soal puterane Arga. Oke le. Oh ning kamarku. Mas. Wah, kameranya gitu danan ulang aja, Mas. Sudah. Diberi depan. Lah ning kono kuwi. Ini ditokne kok gak. Oh, nang kering juga. Yuk, kayak mana goreng, Mbak? Apa? Enggak gorengnya kayak mana? Ya goreng pesek tenggarang, tahu, tempe. Peseknya bapak maksudnya ya. Pasti ada yang salah. Ini salah kok gini pembersih ya, Pak? Heeh. Buat sih apa kan? Jenenge Mbok Sri kesuburan ini. Lontong loro santai ibunya. Iya, Mbok Sri. Kene halus, kene kaya Metil modelnya. dan subur. Mbok iki melang wae ra. Tak tutupe pintune engko ndak bablas ngalor. Sing ngerti anu kira napa ngono ndodok nih. Lho kapune iku kok golek nyusun. Nah, tutup. Nah, itu tutup. Tutup ya. Yang jurang kok. Nah, Enggak nih, Mbok. Cicik yo. Ini yang anu 6 bulan lho nang salah.
Saane ngono wae. Nang omah bapak iki kan nang omah kan buatne. Nang kan masakne. Ora kesuwen sawah. Ini ada yang berjualan. Nang buat ini wae mana. Iya dia. Nang omah kan buat iki. Ngirim apa jenenge? Yang tebusan ngirim tebusan pisan. Tebu. Tebu ya to ne? Iya. Sing ngopo ora Padha wae ya. apa nang. Ini kenopo ya. Sampai kae. Njut kae. Makan kae. Bu ya aku njut tak pas, Bu. Apa? Godhong. Tidak lah. Ayo kita. Kamu kan aku lagi Google, kan apa yuk? Nunggu harus belajar apa masak apa? Nah, Oh iya ya. saya mau ngawin Aku lali. buat makan-makan lah. Kamu sama itu biasa kan yuk. Tak belajar. Masa angkat kapan yang angkat anak. Ya, boleh. Pak. Pak. Ayo. Oh, lagi ini di kuil ini dua kresek itu. Bukan kuil pisan. Ini kan ini nang loro. Banyak tamu buat aku ini. Apa namanya? Orang-orang ijik kalau gitu. Apa? Oh, sekarang ini banyak tamu juga. Gede lah. Kayak Dia ijik pun lah. masuk kita Oh, kena ke lah. Yang loro mbok yang mau kari telu ya. Ayo jarak sana. Oh, lah kita pun harus foto nama. Gone sih. Oh, itu kan itu kan itu. Ini enak. Itu kan ono. Tapi gue lalu itu mulai taruh kalau kafe kok. Anak sendok sendok. Kiranya nangge, terus. Itu mesti minggu awal apa orang terus. Ya, bulu-bulunya mau kan yang sini. Bulu-bulu. Aku ngilang itu kok. Bulu-bulunya kalau itu nih. Cilik-cilik ya, Nek. Disot. Ora. Lu harus dhewe kayu lu. Aku kalau ketemu ya Allah, ketemu ini balikan. Bisa ayo kok. Kita kan 5 kilo wae. Bukan itu kan loh, itu kilo kok. Itu enak loh. Lah iya. Iya, dia kae. Kalau kilo nang. Ayo, lu bisa mak. Apa nang itu? Sekilo ngono kira. Kayak sekilo mulu ya 2 kilo kurang rong menanu kok ya. 2 kilo kurang ya. Oh. Amot. Boleh, karena tulisannya yang saya enggak ijek ya. Kamu tutup lah itu kan kenal apa loh. Iya, kamu harus kalau belajar. Anu kok anu, tak kerja orang itu. 5 menit orang munjuk lah. Ibu. Kemarin yang sawah. Ini sambil roti ini kapan ya? Sama lu. Ini bagian 10 saya anak ini. Yang 10 saya anak ini. Dan mau melas godongnya nek, Bu. Oh, oh. Aku nak pulang aku. Ala ini kok kula nomor boleh ya, Bu ya? Itu gambar anu itu tak dengan sama ini. Mak pulang anu. Anu kan pas enak ya juga iketan apa Iya, juga aku nyari bola. Kata. kayak terancam lho. Tapi mula ramu kutimun ya. Ya, Dede. Ambil apa juga limon nih. Hei, lu apa juga limon?
Lho tipe ning kulkas. Enak. Enak iki mlok nek telu. Nek tak panjang kalau apa anu empuk iki. Wis kok ning anu mau ora Aku nang pasar aku yang anu kok. Aku lali kok. Dah, Dedek ngeribetin. Ayo, Dedek. Lah, delok mie kali, Mak. Alah ini kono nek tak dek. Hah? Kita sikok ya. Oh, mama. Kok Mie dek ya? lah dek. Iku lah. Mun kali anak mulek. Delok mie ya. Saya dek ngono. Sik, juga mama mie eh. Saya dek pun lembut kok. Dedek jaluk mie. Harga jaluk mie nih. Oh, ulah-ulah ora. Sambil ngewe-ngewe jopo lali kok. Lho. Nek panusan lho, Ambune kok ikut mati ya? Mbok ini sik buak ning kono kali. Oh, gimana bos kok ya? Apa? Kok ambune kok ikut mati nih? Iki mati gimana bos kok ya. Mati. Cara yang mbok enak ngono iya. Wah, medes ape, Mbok? Panas ya. Tutup ana. Godheki. Makne godheki dhewe. Ora iso. Yuk. Koso ya. Ayo ini. Iku kan lho, Bakku. Jadi kan ana sok ngene apa watu. Watu nih mbok gomboke no, watu mbok nakne. Ku tak gek bumbu kelem. Ini watune. Apa? Ki lho mbok layah. Halo kono. Kenapa ora iso? Ora iso mulek lho. Ulek-uleke jek nggo anu mbok Ya. Mendut, mbok mendut. Nah, watu. Ame ra kok mulek yo ceger apa ngarepan. Iso. Ambune ikut mati. Ya bekase wingi ya lho. Gas, Dik. Ame entek. Halo. Iya kayak ngono sama kayak mati. Ya gas iki gaene saka bangke kok. Oh, haus aku. Aku gak di rumahmu tak anu. Gas iki lho, dilok Mas. enak, anu gas kok iki bosok koyo mati kok. Ada kucing mati kabeh. Aku ora mampu. Iya, apa anu ya? Mereka mau banget. Oh, hilang. Kuwi to, iki gas sih. Sing tak jabutin nek gak mau. Entek. Jelong makan tak pindah sama di sini. Kalau mampu, kamu yang mampu ketemu. Ya badan mau banget. Ya, itu sana ya. Mampu. Enak, iku sih enak kucing. Tenang. Oh, ini anu sego munding apa iki, Mbok? Ya, dulu. Adus lah namanya. Adus. Atur biang. Ya, ngono ae kok. Aku kok tahu mau ngomong Jam 10 penjual 11 lagi ya? Pokok lewat, kok ada kebahagiaan bener. Info ya dia. Sini buah tak, bingung sih apa ya kan aja. Paling nek nasi tukoni ya apa enak. Lalu itu biasa ya, ya, apa? Tak kok ngono. Itu ya sini ya nang ewu. Nah. Ya sini.
Ayo. Kebuang kok. Ini kok anu di lokasi enak ya. Lokasi yang dua kasih kok dulu. Aku mau Pak. Iya mau Pak. Lembak deh. Lembak deh. Ayo. Lembak deh tak bumbu ke lembut. Iya mau Pak. Pakai ini jenis itu masalah ibu kak ayahnya. Kaki weh tak omong ada boleh. Oh, bodoh jadi di rumah mau di rumah loh deh. Bodoh jadi so. Nunggu tak tahu lah, nunggunya. Buat itu kalau orang itu saya bisa kok. Kan benar. Ya, ini di anu kita yang ber. Anu sawah kita kosong juga yang ini. Anu pakaian ini kan awalnya tak kosong. Orang kok kenapa Baba. Baba. Hah? Mas. Baba. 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 Wah. tak isi sesuatu malah yu mubeng pengkol pirang-pirang gitu. Wah. Weh. Bisa ya kena ramai ya mbak Idul Fitri ya itu ha. Saya uang sama-sama. Tak gowo mbok mbek anu krakungan kan. Wah. No, nunggu tadi Pak tak oglek. Akhirnya munggah medhot wis lapangan kan. Mari mulai sambar kowe iki ya mbok ya. Iki mari anu kaku deh. Sumpah itu juga kaku, ya kaku malah tiba. Ya salah. Ini lumbaran lah. Mungkin Pak lah boleh lumbaran model kita arah. Welcome. Apa? Tuh, mbok lagi motong cabe. Jangan nih. Kayak Bu ya. Kayak warna. Kenai biro telu. Karena pernah tahu ini yang Boleh sih, Mbak. Anu cuci. Nan, Uyah moto bawang. Dedek. Itu tadi jam 9. Ya, bawang. Tinggal ya, Bu ya. Nanti ke duduk. Jaluk gendong paling kowe. Paling jaluk gendong iki ya. Bapak. Pinter bapak. Paling jaluk gendong paling ya. Ya, kesel paling. Jaluk gendong paling ya. Tuh, ya ta. Iki kan video kan, Mbak? Oh, aku video apa ya? Tahu kan video. Kilo, Mbak. Kilo setengah, Mbak. Nan. Kadang hewan yang buat jusik kuat kan lho, Mbak. Mbak enggak larang. Ini kan ada kos ya. Kuatnya kan dia pun memang bawang per bawangan tuh kemana? barang bukan berapa, Mbak. Saya tidak sebut. Aku kan nggak bawang. Enggak, oke kok sih. Tak apa tak apa. Nah, kok kayak makan dulu. Tinggal ada yang mana? Ini dia, aku mau.
Wong kulit. Itu apa? Kulit apa? Bu. Nyimpen aku enak ya sih. Ala kenceng ning isor oke. Kenapa? Ya Pak ya, kenceng ora akeh. Ngisor. Hidung jero to, Dik? Mbok. Iya, Pak. Masak besar. Masak besar. Bancaan. Pari. Pari baca ya, Bro. Ini boleh banyak kan ya. Bancaan pari, bacaan. Buat anggur kita. Iya, kok kayak dijeblak-jeblak orang terus saya mulai jeblak orang jadi hilang. Langsung hilang ya, nggak ada ketemu. Ya ora lho. Gue kletek ora enek. Ya enak mau kok dana ya. Mau aja satu gak anu, Mbok. Ijan jan. Tapi nek mandang sore ya. Iya wis rek. Jangan rezeki nomplok ya 200.000 anyar. Anyar to, Dik? Anyar. Ora bakal anu. Pokoknya kalau aku saya nggak jadi loro loh ya. Oh, katanya juga jadi loro. Jadi kan gak kepian. Kami sore, kulitnya Belum ya, apa saya ini? Jadi isu minum ini. jadi neng kebun anak jalan. Saya bahasa nakal ya, yang cucu kayak. Lalu ya bosor nih semangat. Makan sering lagi, nanti tak mau panas. Itu apa ya? Kita Adalah paling piro ini. Mulai saya butuh betul-betul kali. lagi anu dan gua. Anu, Mbok. Ya kalau sampai anu apa sih ning bidang iku bidang kan. Neng Surabaya larang lho, Mbak. Sak lirang oleh tuku 15.000. Lha wis ngono, 5.000. Nek tuku ya larang. Ini aku nang tuku yang saya mau timbul yang sekeliling. Dan tuku larang nek tuku. Nek adol murah. Kan aja ngimbu bareng. Bu, iki ora timbul, Mbok. Heeh, tak sampe. Aku masuk ya. Nene. Ya Allah iki padha mimboke ami-ami. Nak mantu mimboke padha. Lah kok ngono ya, Mbok ya. Lah. Jangan kecami nek Mbok. Nya. Apa iki? Saya mbok lap-lapane iki kan sudah dilapin. Tapi itu mambu kabeh, kan bisa tak gelem aku. Nek kok ora Mbok mambu kabeh. Kan itu kan ora ngono, Brek. Dia mau timbul itu ora timbul ngapusi wong ana. Napa? Sabar. Jadi timbul mbak timbul kan kita suku aku. Terus saya enggak ada anu wae bawa sebagai lapan tapi enggak ada panganan kalau tutupi bersumber kutuk bulan iki lho. Anu mungkin jadi timbul ya, ini sampe kita kan timbul tenan kok Terus paling kene ngene iki wae kok kalau mbok campur ya lalap ya apa aku apa. kayaknya siji manggo ganjel lawang ya. Ben gak maksudnya bukae ora sampe pira Ana mana? Kok bulan kali mampu kanthi kok pakai bang mbok. Ana mana gelap. Gelap kira aku. Kulo gak tau apa jalan tak ubah. Ya kan gue mau ubah kan. Kulo gak ubah ae. Niki apa lagi yang kadang iki? Anu tukang masak. Berarti kayak tukang masak saya dari teran itu. Iya. Wih, saya protol. Gue kan kok lebih kembang masuk ke sana. Ambil saya. Moto kok bahasa iki lho kok ngampe. Kono-kono di. Oh, heeh. Lembut di. Ora lembut ora. Masih bae. Wes ngene mbok iki lho kok anu pasti ya. Kayak ngomong kok sing kunjere. Oh iya, heeh. Sing nganu kan ngono
banget. Iwaknya yang diburu tak iwak. Jingung dang aku ngantuk.